Oh, tuku ndok gawe jamon iki ya. Iya, mereka golek di mana kayak 5. Ndok apa ya? Kayak 6. Titik. Oh. Oh, biasa ndok bebek. Dibuke gak ono. Ndok ngene. Hah? Kabi. Kedengatan saras nih. Kabi ono ae. Waduh. Buta. Nah, ini Cak Gus lagi mau jamoni. Bismillahirrahmanirrahim, niatnya jamoni sapi. Sing cilik ah. Cek siap kerja ya. Kayak kucing ini. Kok lah suwe-suwe gede ya, Gus? Tapi aku seneng mangannya rapat apisan. Iya ya. Awake yo suweger ya, Gus ya. Sama nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Pagi ini saya berada di kandangnya Cak Gus yang sedang ngasih jamu pada sapi-sapi blaternya. Nah, ini. Seorang ngantuk. Nah, Tapi ini seorang ngantuk. dikai jamu. Nah, ini cara jamoninya. Kalau orang kan pakai infus, kalau sapi pakai cangklong. Wong kayak cangkang keseretan. Nah, ini ditemani rekannya Pak Sinten, Pak? Pak Ranu. Pak Ranu. Ranu Kumbolo, Olak Dano. Oh iya. Angling Darmo malian. Ranu iku Dano aja nih. Ambelan mu jendinya. Seweneng ya. Gak tahu dijamu. Rewel lah, Pak. Oh. Gotong geblok kayak Usman geblok. Geblok itu apa ya? Ya turu-turu. Oh. Lah semana arep susah gede. Iku mang yo gowek kok ambek aku. Ya kapal syarat sapi. Sapi kayak kitang nyeret iki. Sapi kayak kitang. Iya. Sapi ini tak arah iki sapi tak kitang paus aku. Ngono pun ndak api ae lho. Ya iya lah. Ngoncek ya. Iya iya apik ya. Tapi nganu ngoncek kok. Jane narike genah nek Beset ya oleh sapi biasa ya, Pak. ora kuat. Wah, sapi sak mini-mini ku enak lek gendek sawah. Kuat ya. Ya kan nawane banyak kuat. Enggak ada gede om banyak. Wah, gue ke pasar. Kapan, Pak? Sabene ke pasar tak kawane, Pak. Balik ada Oh. Iki meneh cacak nih kan. Gak kuat ah. Wong gede kan. Jamu ini ya duit. Jamu nih duit. Ini rasanya acur mumur. tahu lah ini.
Gawat tahu. Waduh, konvoy salah benar. Ya apa jale, sapi nang antu aja le. Dicamoni cek melek. Sama ini kan melek. Ah. Ini komposisi jamunya. Oh, sih akeh ya, Gus. Oke. Lho iki gawe mek situk tok iku. Iya, sapi ngantuk ya ora tau. Oh. Lek iki wis Urung tahu. urung tau sama jamoni. Wong awake seger soalnya ya. Iya. Ndok piro ya Gus iku mau? Tong Jina, Rong Jina iku berarti 20. 20. Heeh. Pitik Jawa. PT Jawa Kopine setengah kilo. setengah kilo penjuru. Nah, lu pun jadi yang ini. Oh, pinter iki tapi. Nek tepat ya winner lah kan. Heeh. Butuh geblok iki biasa. Ya saya kak ngobrol lah tapi gak tahu tamu. Oh, no. Tapi mungkin iki kulino jamune paling. Terus jamu apa nggak Gak tahu sama tamu. siapa nganggur ya. Paling ya Dibakar mau dibakar. Heeh. tapi ana tengah alas Mas. Loh. Oh, ngono. Dan tengah alas itu ngalaman wong nyolong ngono. Kewoan. Ya paling penak Oh. wong Sapi ndek dhisik iki. teko anu cowek Cowek iku Purwodadi ngetan. Purwasari. Prigen enggak. Prigen munggah. Oh. Bikin mbah. Di tengah Tegalan ngono ya, Gus. Jalan ya. Diumbar. Yoka ya digancang. Gantang. Oh, tapi gak ono tunggale mek iki tok. Kono, Hmm. kono ono loro. Gurung iso digawe ya waktu itu. Kena mau gawe Mas kono. Kono iku. Ono Oh. blas. Yang Tegalan watu tok iki. Iya, ya Kali-kalian. heeh, puklek kabeh wong watune gede-gede ya. Gelem gak gelem ya Heeh. nganggur. Tapi lek golek sapi blateran jene ndek kono tok ya Gus ya. Ngene yo. Kuene wewo wisan. Yo hewo. Terus nak ini. Sapi lokalan ku wis mek sampean, Pak Sanari, Pak Usman, Saiul. Iya. Urin wis campuran kan lek urin. Mek sing sik murni-murni lokalane ya wis wong-wong iku wis. Aku tak seneng lek sapi ngene. Aku seneng sapi ngene iki Mas. Main sapi ana sapi gede-gede ora wates seneng. Heeh. Iki masuk gawe kethokan jero wis mumbul ae lek. Main biyen ya tau nek sapi. Ya tuh boleh bisa. Tapi ya seneng sapi ini iki. Jane apa ta duwe gak ono? Hah? Apa ta jane duwe gak ono? Ono. Tapi wong seneng ya siji ya Iya, Gus. Wong seneng. Wong Pak Usman iki mosok seneng sapi gede ya ono Saiul barang tak takoni. Apa ya gak seneng jane. Sapi apa? Sudah. Penak tapi lek gawe nyambut gawe di kedhokan jero iku lho ya mumbul ae, Dek. Lah ana sawah lho jane. Heeh. Nang garingan ya gelem ya, Gelem. ya rasa. Wong iki tak bacane di garingan ae ya. Sing Pak Usman ditarik iku. Ya. Iku lek tegale sama sih. Taat Berikan. Oh, muridane Rianto ngono lho. wis iso lho. Lah iki lak wis iso aja Gus ya. Ya wis kena titik-titik. Oh, Ya garingan wis tak kalau tau lontong. dicaca. Mangan aku pesa giringan. Heh. Sing lanang pencilaan. Iki. Marang ngono tak tinggal ae. Karena aku teko Pangane suwek. larat. Ya, ngomong Alah. Iki ono kecap aja, Gus. Ya, Oh. kecap ya kopi ya enggak. Gak seninjong gak ya? Enggak. Oh. Enggak. Lek wis dicamoni, dijak nyambut gawe. Iya. Nyambut gawe tok. Lek gak jamu lemes, Oh, lemas. jamu tok gak nyambut gawe kok penak. Ya, kok penak ya blaen. Penak. Tekor jeragane. Ya, tekor.
Taman ro kandangnya tak seno. Oh, wis balak-balik ta? Tas oleh sapi meneh. Oh, mari kita ungek ya, Gus. Oleh rego 20. Oh. Sana. Wedok blater. Loh, blater apa? Ya ya ono jawine, ono Oh. santane. Heeh. Kawan. Oke, demikian sahabat Kanyora video kita dari kandangnya Cak Kus Glogur yang lagi jamoni. Kita akhiri. Allahumma fiq ila wa mutarik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.